Atur para putra atur pambagya umat para rawuh sedaya matur nuwun saged ing rahaya wonten ing keramaian punika Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa maring nugraha atur para putra atur pambagya nyuwun ing bapak ibu sedaya kanca bauti wirata sarta pantuka lawan jiwa raga Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa maring nugraha kita nyuwun dumateng pangeran saged ana tepi kewajiban ingkang kasebat ing dalam Al-Qur'an Nabi Muhammad ing kados utusan ingkang kautus dening pangeran kautus dening pangeran